iki. Ayo Tin. Dijoli gelang alit wae Tin. Yo. Sambel kemang ini padha-padha saka Jawa Timur no. Oh iya. Padha-padha saka Banyuwangi. Ngono ya. Ayo. Mambiat mayon. Ayo Tin. Mambiat mayon. Wah. Ya terus. Suara geblek iki ngene iki. Kemresek ngene iki. Tur. Heeh. Ilate cawang kok kuwi. Ha iya. Terus. Suarane. Wedok nek ndelok suarane kaya ngono kuwi mesti wani karo wong lanang. Oh iya, wah galak kuwi mesti. Ah sing nindeni umume rak ya diapik-apik to. Oh iya. Sing lanang mesti ming lemu ilate thok. Heeh, awak-awakane wah seto dipangan. Dipangan swara. Iya. Terus. Mpun dereng. Wis gak omong ah, gak nyembang terus aku mung ngrasani kok. Neswan taran banyu pangi. Ya. Banyu. Watukmu kuwi. Ameng banyuwe kok dadak dibanyu. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen iki piye, Dun? Nek B kalih. Napa nggih? Ki napa-napa nggih? Pak nek dine Y. Oh, dadi nek banu ya bu. Iya, piye. Oh, piye. Piye cigur ngeten. Ayo ta. Ketok nek galak kuwi. Iya. Omongane ting clebung ra karo-karuan ngono kok. Sinden kok ngrembug biaya jigur barang. Pianyu wangi. Berarti wong dodol neng pasar kae ya asine sok-sok saka Jawa Timur ya. Iya, Pak. Ha kae nek dodol kae batu mo batingki batu roek ngono kae. Batu rek, Mak. Ha ning rak dadi kaya Jawa Timur radian. Batu mo batingki batu roek. Ngawur kowe. Ajare buat dadi biya. Banget ke kok yo. Es di bojo gue seorang umur tekan 35 no. Iya asli wis tau wis langsung setruk ngerasake suarane wis iya mesti wetanan kan nganten iki to Pak ketoke lho pormu ki awakmu le gembyor-gembyore genah nek wis keset nyambut gawe tur galak wong wedok ki anggere seneng nyambut gawe iki awake mesti langsing mergo ning omah obah terus ngumbahi nyapu ngresiki ngepel nek kowe iki paling wis menggedongkrong nang kursi ya sarungan jegang ro udut niku wis wah wis jan koyo kok ngerti Pak ngerti wae aku do omongi bojomu kok bojone melu iki melu sik ngegong kae apa oh deloken rak kuru banget kon ngetok rak ming ndas tok mang delok mesake nganti ra iso omongan nganti nek nganggo jaket dirangkep-rangkep main ketok gagah bareng dicop ini jenisnya cilik toh Pak ha? Jenisnya cilik ah kok gue gelem cilik kok gelem kangge cilik mandi jaring cilik neng pleksi ini apa ya cilik ane cabai rawit ya deh
Ya, terus. Kang Kaliwat, Kang Kaliwiat, Liwiat, Leewiat. Bojone mesti nek arep lunga dadak njunjung sandale ya. Sandale dicangking sik le mlaku alun-alun jenit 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 wis lagar metu lawang di. Ayo! Sandale duncalke ngapa ora kok. Wis genah yakin mengerikan di bojo kaya ngono. Mboten, Pak. Padha karo kecemplung neraka. Ha iya. Neraka ya swarga, Pak. Ha iya. Ora tak takoni ora kok bojomu. Iya. Ora kok duwe anak. Apa kowe tau menangi po? Tenan wong dolan ning omahku lagi tekan jam 09.00 wis dibalbel-balbel. Wis raine pucet kae. Terus tak takoni ngopo e? Pun dibal bojo kula e. Tak wangsul riyen, Pak, ngono. Pun Pak, nyun pamit tak cemplung neraka meleh niki. Dadi nek bali nang omah ki pamite kecemplung neraka. Iya, mergo ndek bojo tatin wi, wah ganas galak ganas piranha kok. Piranha. Nek manuk napa, Pak? Nek manuk kowe iki cangak awu. Cangak awu niki kaya napa? Cangak awu blekok gede banget ya lho. Nek mlaku memak nen nganggre para iwak cilik terus cucuke diincenge clok wis mau mangan anu ayo cangak awu nek kowe asli. Ha nek Siti kuwi napa tak imbake kabeh saiki ya tak candrane nek Siti kuwi cara dene koci. Koci iki ngono kae wis moce omong terus wis. Nek Rita iki gemak. Oh iya. Gemak Rita iki, gemak Rita iki. Ora tau ngoceh mung ngendhok wae. Ngoceh mung macer ngono kuwi pletek-pletek-pletek-pletek telu. Cecer, telotok-telotok-telotok papat. Ayo. Dadi ora dikapak-kapak karo gemak lanang kuwi tetep ngendhok. Mung disenggol kuwi ngendhok kok Rita iki. Oh, to. Nek si sapa jenenge Agnes ki Cak Rowo. Wah larang, larang. Iki nek si Timi iki Cak Jenggot. Iya. Oh. Nek si Neti, Neti ki Cak Dikin. Cak-cak kabeh. Neti ki Cak Ijo. Wo, iya ketoke awak-awakane rak kelawu nek gelem ngoceh. Wah. Karo jengking-jengking pokoknya karo bokonge nang ngene lho nek wis dadi cecak ya no manuk iki nek wis dadi mendem kok no. Oh iya to kaya mu anu jenenge iki kae sing apa jenenge kae punglor punglor boto kae ngre wis njingkluk ne ana kae wis jutaan regane. Ha iya nek Wahyu Wahyu kae gagak. Oh dadi nek muni bojone loro. Oh sekali muni hayo langsung waduh kok ya ora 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 mangkat nyambut gawe aku. Iya ya mak iya nek Pujiati kae beda jambul larang kuwi nek iso nirokke aku tahu yang ngubeyo ki malah tak dol sebabe tak tinggal neng Jakarta. Hooh tak delehke cedak kamar mandi maune sak durunge tak tinggal wis iso Masena, Masena. Kula nuwun ngene iki bareng tak tinggalin Jakarta seminggu, tak kake kamar mandi iki aku bali suarane ping. Jebul ngrungokke ledon ning kamar mandi kuwi lho. Ha tak jenenge tak jenenge Sik Boy-boy, angger aku muni Boy teh muni Masena, ngono kuwi. Biyen bareng aku muni saka Jakarta, Boy no. Bojomu tok jak ora? Ora, ya mesti ngene iki nirokke bojoku kuwi mesti. Sok ngene iki barang. Ngono kuwi. Nirokke sapa? Nirokke mbahku ketoke. Ngono kuwi. Saking blas ra ono gegetane wis ngono kuwi. Heeh. Yo, terus.
Ya. Juta ijoli lagu gelang alit soko lagu sing disuwun sambil kemangi no. Yo kaya ngopo iya mas.